Syukur niku kena dilakoni dengan berbagai macam bentuk ibadah. Nah, syukur niku jenengan lakoni karo apa kenek, sing penting halus dalam bentuk bingkai ibadah. Jenengan duwe anak daftar polisi katut marem, sampean syukuri karo deres Quran yo angsal. Nyapa to yu kok deres Quran ae? Anu, anakku lo daftar polisi katut, iki tak syukuri karo ngatamne Quran. Sampean duwe anak daftar tentara katut marem, sampean syukuri karo poso sunnah oleh. Nyapa to yu pendak Senin kok mesti nyenen, pendak Kemis kok mesti ngemis? Anu, anakku ki lho daftar kentara katut. Ngeleh kresek ora lek ngarani praya kentara. Anakku lho daftar kentara katut, tak syukuri karo poso sunnah. Jenengan duwe anak daftar PNS katut, sampean syukuri karo sujud syukur oleh. Nyapa to yu kok moro-moro sujud syukur? Ditelepon anakku nang Kalimantan, Kalimantan daftar PNS katut, tak syukuri karo sujud syukur. Cuman rata-rata wong desa niku, niki tak muni wong desa. Mriki desa apa kutha? Kutha. Rata-rata wong desa ki lek nyukuri nikmat seringkali diwujudkan dengan bentuk sedekah. Di wong desa ki senengane lek nyukuri nikmat diwujudne karo sedekah. Malam 12 Mulud ki mulya krana ning 12 Mulud hamba Allah terbaik dilahirkan. Akhirnya karo wong desa disyukuri karo sedekah, jenenge mulutan. Malam 17 Rejeb ki mulya mergo malam turune perintah salat. Mula nalikane malam 17 Rejeb wong desa nasakuri karo ngetokne sedekah, jenenge rejepan. Bulan Ramadan ki mulya. Sapa sing marem tekane Ramadan diharamne mlebu neraka. Mula nalikane Ramadan teka wong desa nasakuri karo ngetokne sedekah, jenenge unggahan. Mriki enten unggahan, Bu? Enten? Apa megengan iki lho? Anak apa ora kene megengan? Ya karo ngetokne sedekah. Berarti awakmu ya desa lek ngono. Malam ganjil nang sasi Ramadan ki mulya. Malam temurune Lailatul Qadar, mula nalikane malam ganjil wong desa nasakuri temurune Lailatul Qadar, ngetokne sedekah, jenenge malam. Duwe bojo meteng 3 sasi marem mergo dilungkas ditiupne ruh. Mula disyukuri karo ngetokne sedekah, jenenge telonan. Kene ya enek yu telonan. Ya sedekahan. Oh, berarti awakmu desa berarti. Wetenge tambah gedhi 7 sasi disyukuri karo ngetokne sedekah. Mergo wong wedok iki lek mbobot 7 sasi sirahe bayi sing ning dhuwur malik mengisor, siap untuk dilahirkan. Malik iki krama inggile tingkep, mula disyukuri karo ngetokne sedekah, jenenge ting. Alhamdulillah bayine lahir sehat, akhirnya disyukuri karo ngetokne sedekah, jenenge bro. Nah, saiki istilah-istilah ngetokne sedekah kuwi karo Pak Prabowo diganti ora selametan tapi MBG. Makan bergizi. Nah lho, yo. Enek to ning kene telonan ki ora ya makan bergizi gratis. Oh. Brokoan ya makan bergizi. Jadi sampean iki lek diundang genduren arep ning ndi, Kang? MBG. Tak estu Pak Polisi kuwi asline Pak Prabowo kuwi ya tiru-tiru wong kresek ngene lho. Kene ora ya kerep MBG to. Ning alhamdulillah ning kene rong enek sing keracunan. Lho tenan. Kan nek sing muni, elek sing wong kene kula muni MBG ni anu lho Pak Lukman apa? Makan beracun gratis lambemu ngono aku. Enak sing muni ngono ki gregetne. Lah, dalu menika jenengan nasakuri dina lahire Kanjeng Nabi, jenengan wujudnya dengan satu solawatan, sodakohan, yang ketiga jenengan wujudnya dengan bentuk ngaji. Boleh-boleh teng donya niku satu amal ibadah yang paling mulia niku ngaji. Imam Al-Ghazali wonten kitab Bidayah niku ndawuhne waktu itu yang paling istimewa diisi dengan empat hal dan yang paling tinggi diisi dengan ngaji. Jadi dawuh Imam Al-Ghazali, menusa ki ngisi waktu sing paling istimewa niku waktu diisi dengan ngaji. Mergo nyapa? Ngaji niku merubah cara berpikir kula karo panjenengan. Mula saking pentingnya ngaji, Allah ki gawe nabi akeh 144.000. Jadi nabi ini Allah ki 144.000 yu. Sing 313 nabi plus rasul, lah wong santren mek kon ngapal nih 25, ngene rata-rata ora. Sing ngapal dhisik dhewe karo keri, dhisik dhewe Nabi Adam, keri dhewe Nabi, tengahe bolong. Saking pentingnya ngaji sampai Allah kuwi gawe nabi akeh 144.000. Lah, untuk apa? Ya mek kon mulang ngaji. Sampai Kanjeng Nabi diwujudne niku misine mek sitok, kon mulang ngaji. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku diutus Allah niku mek kon mulang akhlak, mek kon mulang budi pekerti. Lho, lek ngono ngaji niku Masya Allah. Nyapa ta awake dhewe iki kon ngaji ben dadi wong genah? Mergo ning akhir zaman iki wis akeh wong ora sing dadi pejabat, wis pejabat ora genah, kon ngurus kaji iki lho, lha kok malah dikorupsi. Malah menteri agama ki langganan dicekel KPK kawit biyen. Sing dadi pejabat wis pejabat ra genah, sing dadi rakyat ya rakyat ora. Pak Lurah ngedum beras miskin, sugih ya melu antri. Wonge teko, wonge rada kuru ta? Kuwi jenenge rakyat ra genah. Sing dadi tangga ya wis tangga ora, iki bojone dhewe apa bojone tanggane wis ora genah. Lho, kok bojone tanggane malah dikeloni? Kuwi jenenge tangga ora. Sing dadi mantu ya wis mantu ora, ning ndi ngrasani maratuwane. Sing dadi maratuwa ya wis maratuwa ora, ning ndi ngrasani. Ya Allah yo, mantuku sing keri iki cethile, duwe apa-apa dilebokne kamar, duwe apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuwane 10 tahun rung tau pisane tukokne kacang atom. Mantuku ki ya Allah cethile, ndelok cetil ngono ya ora gudak masak. Tak kongkon jangan bumbu tak cepaki, jangan ra ngalor ra ngidur, anyep jejep. Pokok mantuku sing kari iki pintere mek manak tok. Jenenge anak pitu lho kabeh kesundulan, apa ora mbahe sing jeleput ngene iki? Enek ning kene maratuwa tukang rasani mantu. Ketoke wonge lungguh lesehan ketoke. Kuwi jenenge mantu, kuwi jenenge maratuwa ora. Mantune ya ora genah pisan. Diomongi, "Mbak, sampean dirasani karo maratuwamu, jere awakmu cetil." Huh, maratuwa ora nyawang githoke. Aku lho dadi mantune 10 tahun rung tau pisan itu kok kathok. Padahal maratuwa lek kadung panen pari ki tontonan ngelokne mantune, jenenge asline maratuwa ning cetil. Ngono ki jirine awakmu ya ora gudak masak. Ya Allah, bendina kulo sing masak aku. Lah, dekne maratuwamu ngono lah, mbuh maratuwa saya tuwek saya nyocrot. Enek yan mantu ngono kuwi. Bu. Bu. Sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek. Mergo mantu sampean ki ibuke putu sampean. Lek sampean ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumne lek putu sampean ki turunane wong elek. Pendak putumu mlaku kuwi lho turunane wong elek, kuwi lho turunane wong elek. Lho kok roh yu lambae bedina pengumuman kok. Sing rungokno. Sing dadi mantu aja gampang elek-elek mara. Mergo maratuwa sampean ki wong tuane bojo sampean. Lek sampean ngelek-ngelek maratuwa, berarti sampean ngumumne lek bojo sampean ki turunane wong elek. Lah sing gelem karo turunane wong elek iya mek wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa padha. Mula ngaji ben dadi wong gen. Mula enten ulama sing dawuh, manusa iki lek pengen dadi wong apik minimal syaratnya telu: siji, kudu sregep ngaji. Kok enek wong ngaku-ngaku apik, ngaku-ngaku beneh, tapi gak sregep ngaji, kuwi engko beneh rumangsane. Kenyataane mboten, rumangsane bener, tapi ora bener mergo gak sregep ngaji. Kaya enek wong wedok mlebu gua, ning jero gua peteng dedet, akhirnya ning jero gua enek swara eong metu teko gua, langsung cerita, "Ya Allah yu, aku mau kaget, ning jero gua petuk kucing." Wong sing kedua mlebu mak bleng, teko tengah gua nek swara ngeong. Krana wong sing kedua nggo lampu senter, akhirnya suara ngeong disenteri mak biar, "Oh ya Allah yu, kowe mau tak anggit kucing." Dadi bakne sapa yutun ngising ning jero gua. Metu teko gua langsung cerita, "Aku ning jero gua kaget, tak anggit kucing, tibakne yu." Sing pertama ya ngengkel, "Uduk, lek kamu jelas suarane kucing." Sing pertama ya rumangsane bener. Ngengkel-engkelan wong loro, "Nguduk, kamu suarane yutun." "Kok ngengkel, mosok kupingku ora iso bedakne to? Lek kamu jelas suarane kucing." "Eh, aku lho mlebu nggo lampu senter, tak coloki. Wong iki lho ndodok katoke pink. Tak takoni, yu sing ising awakmu?" "Heeh." Kenapa mereka berbeda kesimpulan? Mergo sing sitok nggawa lampu senter, sing sitok mboten. Kanjeng Nabi dawuh, al ilmu nurun, ngaji iki kena ge lampu senter. Wong lek urip ning donya gak sregep ngaji, gak gelem nekani pengajian, kuwi kaya urip ning petengan gak nggawa lampu senter, kuwi lek nyimpulne masalah keliru. Mula ngaji niku penting ben logika berpikir kita itu ditata karo agama. Ngoten lho. Mula gak kleru lek teng mriki mulutan ini pengajian. Yo ngaji. Eh, ngaji. Ngaji. Lah kowe diomongi mek menteleng e. Nah. Putrane barang dikongkon ngaji, nek enek TPQ, madrasah diniyah, kon ngaji. Ojo sampe gak ngaji tenan, masyaallah. Ben awake dhewe ditata karo agama. Lho, wong ki tenan, siji si sregep ngaji, siji ora. Kok lek ditakoni, jawabane lek ora padha. Enek wong wedok niku curhat, enek bocah wedok curhat teng jenengan. "Mbak, nyapo, aku ndek masalah." "Piye masalahmu?" "Ngene lho, aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku karo Solikin ini kadung janji sehidup semati. Tapi karo bapak ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek menurut pendapatmu piye, Mbak?" Lek cara aku lho, zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zaman Siti Badriah. Lho lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tua, tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok demeni. Lho tapi bapak ibu gak oleh iki, karepe aku rabi karo Solekan." "Halah, jak minggat lak wis. Lah Solekan piye? Ya kon rabi ibumu, wong sing seneng ibumu." Enek lho wong kresek ditakoni jawabane ngono kuwi. Akeh. Akhirnya takon jenengan, krono jenengan sregep ngaji, "Mbak, sampeyan tak sawang kok sregep ngaji. Kowe golek wong Tempurejo kaya aku gak enek. Aku ki muslimat melu, fatayat melu, tingkat RT RW melu, desa melu, kecamatan melu. Aku lek ngomong nih sregep ngaji ora ning tandingane sak kecamatan pesantren tenan. Piye masalahmu?" "Ngene lho, Mbak. Aku kan duwe pacar jenenge Solikin, kadung janji sehidup semati. Tapi bapak ibu gak oleh, karepe kon rabi karo Solekan. Lek cara sampean piye, Mbak?" "Lek cara aku lho, manuto bapak ibumu." Lho, kok ngono, Mbak? Iya, mergo Kanjeng Nabi dawuh, ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridhone Allah ki dideleh nang ridhone wong tuamu. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng, tapi bapak ibumu gak lilo, Allah melu gak lilo. Tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo Solekan kowe ora seneng, tapi bapak ibumu lilo. Sing duwe jagat ki melu lilo. Lho, lek sing duwe jagat melu lilo, rumah tanggamu barokah. Piye, Mbak? Rabi karo Solekan. Rabi karo Solekan wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Lah, Solekan iki lho, Mbak, ra patek ganteng, eleh. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan. Po. Yo. Bojomu kok nyolot suwe nyolot tuwek, lek bengi lampune patenono. Yah, kowe kok nemen to ya. Siji ngongkon rabi karo Solikin berdasarkan zaman, siji kon rabi karo Solekan berdasarkan pemahaman ilmu, Pak. Mula jenengan lek punya problem sama, tapi jawabannya ndak sama, niku tergantung sing sampean takoni. Mula sampean nek di problem, ngapunten, takono tokoh agama teng pesantren. Engko lek jawab berdasarkan pemahaman agama, tapi lek engko sampean takon gini wong sing gak ngerti agama, ya jawabannya berdasarkan nafsune dhek. Mula ngaji niku penting, Bu, ben dadi wong gen. Lho nggih. Mula ngaji niku ganjarane gede, Pak. Kanjeng Nabi dawuh, talabul ilmi sa'atan khairu min qiyami lailatin. Ngaji sak jam kuwi luwih apik tinimbang salat sewengi. Eh, sapa sing tau salat sewengi? Sampeyan kok lek ngrungokne ngaji niki, sampeyan niati krana Allah lho. Niku luwih apik tinimbang salat teng masjid mulai maghrib sampai subuh lho. Sapa sing tau salat sewengi, ngacung kok? Tak tukokne Vario. Mesti ngomongnya urung tahu kok. Lho nggih. Jadi ngaji niku istimewa, golek ilmu istimewa. Sehingga enek dawuh, sapa wonge budal ngaji niku dihukumi syahid hatta yarji'a, sampai kembali. Mula niki kita barusan melihat musibah teng Pondok Al Khazini niku, pondok niku besane Pondok Jampes, Pak. Jadi Jampes niku kagungan kiai namanya Al Maghfurlah Mbah Yai Misbahul Amin. Niku putrane di Pak Mantu Pondok Al Khazini. Jadi niku besane Pondok Yai Jampes. Niki hari ini mendapat musibah. Niku santrine niku lek cara dawuh Kanjeng Nabi niku syahid kabeh, Pak. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge golek ngilmu niku hukume padha karo wong jihad fisabilillah hatta yarji'a, sampai dia kembali. Sama niku lek mulai ngaji kok mati syahid yo. Sama niku lek urung komah kok mati sah. Mula sing apik engko bar ngaji ojok sampai komah yo. Iki nek sing batin iki cangkeme ngomong apa to jenenge. Lho, ngaji itu istimewa. Bahkan Kanjeng Nabi wonten hadis sahih dawuh, inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat sing malaikat ki bendina niku mlaku-mlaku. Golek majelis ilmu, golek majelis zikir. Kok teng mriku enek majelis ilmu, enek majelis zikir, enek majelis istighosah. Malaikat iku mudun, Pak. Beber nih suwiwine. Hari ini teng kiwa tengen kula karo panjenengan ki enek malaikat sing ngawal majelis pengajian ini, majelis sholawatan ini. Nalikane niki mangke acara bubar, malaikat niku melu bubar, Pak. Munggah teng langit. Akhirnya keng langit mangke panggih Allah, ditakoni, ya malaikati min aina jitum? Eh, malaikatku, teko ngendi awakmu? Kula niku mau saking Gresek, Gusti. Gresek Tempurejo nggih. Enek apa nih kono, ya Allah? Masyarakate sami nglumpuk mulyakne jenengan, ngegungne panjenengan, mulyakne kekasih panjenengan. Bahas ilmu agama panjenengan. Mau sholawat kekasih panjenengan. Sing teko akeh kuwadah, Gusti. Lurahe teko dugi. Nyumbang apa ora? Duka. Pak Lurah sing pundi iki? Walah, ya Allah. Sepurane, Pak Lurah. Lurah jaler nggih. Insyaallah ganteng gek resik. Winginane kula ngaji teng Rembang Kepuh, Ngadiluwih. Lurahe wedok, mulih nyangoni ta. Nyapa to sampean iki? Aku ki cerita lurah iki lho wedok nyangoni, mosok lanang kalah. Dobel, dobel. Wani nyanding kiai ora jan kendel. Gek sae cuwedhek iki arep. Aku mah ngaji ning Sidomulyo ya lurahe nyangoni, aku mek cerita. Dosa aku lek ngapusi tenan disangoni tenan. Aku ngeten iki jenengan kok kon nyangoni mboten, Pak Lurah. Kula nyawang jenengan kupluke elek wis ra mentolo aku wis. Ngapunten, Pak Lurah, ngapunten, Pak Lurah. Tenang. Akhirnya malaikat niku panggih Allah. Teko ndi? Saking Tempurjo, Gusti. Enek apa? Mulyane panjenengan, masyarakat ngegungne mau selawat kangge panjenengan. Sing teko akeh kuat ta, Gusti. Ora lho. Wong Tempurjo kok padha nglumpuk nang kono lho. Mulyane aku, ngegungne nabiku. Jane sing dipingini apa lho? Ya kok malaikat ki pinter lek jawab, jannatuka ya Rabb. Sing dipingini swarga panjenengan. Bu, mumpung malaikat rumunggah tak ikrarne. Sampeyan pengin swarga napa mboten? Pengen napa mboten? Pak, pengen napa mboten? Mumpung malaikat rumunggah. Wis to muni pengin senajan ora pantes. Lho, wong sing mlebu swarga ki wong sing demen karo Allah. Sampeyan kali Allah demen, Bu, nggih? Nggih. Sampeyan demen yuan, Pak, nggih? Iyalah. Wong demen iki kudu dibuktekne lho. Enek cah lanang kok ning cah wedok muni I love you" tapi nukokne pulsa ora tau. Bohong kuwi. Sampeyan mau ngaku demen karo Allah, kula tak takon teng dalem panjenengan bar maghrib suara TV karo suara ngaji kathah pundi, Bu? Jujure demen Allah. Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi, Bu? Ya Allah. Maos WhatsApp karo maos Quran sregep endi? Quran. Iya. Lha koyo ngono kok ngaku demen Allah lho, ya Allah. Bu, jujur teng dalem panjenengan ruang tamu karo kamar sholatan apik endi? Iyalah, ruang tamu. Kamar sholatan seleh mburi dhewe cedeke kandang sapi to. Ya Allah, lampune iki dop 2,5 watt, dop lombok kae lho. Dek ngono ki klosone ya Allah, bodol-bodol. Dek kamar salatan iki kamar paling apes. Mak, nyapa karake wis garing, salap pundi? Kamar salatan. Mak, memeane wis garing, salap pundi? Kamar salatan. Ki ning cendelan iki ya Allah, androk BH katok, la ilaha illallah. Kuwi ning kamar salatan. Awakmu wani yo nyeleh katok ning kamar tamu, wani apa ora? Lho, ning kamar salatan kok malah wani. Lha awake dhewe ngono kok ngaku demen Allah. Kula idik kapan yo ngono dolan kene dulur kula iki, lah kok pas salat zuhur. Lah kok moro-moro enek sanyone, lah kok muni sanyo lho dek kamar salatan. Jadi pas aku maca Fatihah ki kok nging. Asem mane aku. Kok iso lho sanyo jelek. Lho tenan, awake dhewe lek ngomongni demen Allah engko dhisik. Rukuhe karo klambine oke? Amin. Yuh, gek rukuhe iki gak tau diumbah. Pendak ardi iki mak bek bek. Iya apa ora? Lho awake dhewe lek ngomongni demen Allah engko sik. Nih bapak-bapak yang ngaku demen Allah. Sama ini lek budal Jumatan ning sakmu enek dhuwit patang lembar, 100.000, 50.000, 20.000, 1.000 sing dilebokne kotak amal. 1.000. Dek bolak-balik tak omongi aja pisan-pisan nglebokne dhuwit 1.000 ning kotak amal. Dhuwit 1.000 iki gambare patimu ora nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja didak ning masjid, jak ning tegalan gitu. Akhirnya sing dilebokne malah sing nggawa pedang, akhirnya ning jero kotak amal bacoki kancane. Sing dilebokne kotak amal sing kuplukan iki lho, Pak Karno karo Pak Hatta. Mula karo menteri keuangan duit 100.000 digambari wong kuplukan, kuwi karepe kon ngejak ning masjid. Lah wong kene malah ruwet, sing dijak ning masjid sing nggawa. Pak, numpak polisi sampai kuwekel. Mergo kono ya ngenyangi ya. Kere kere. Pak, sakniki sampean dina iki panen pari 2 ton. Sampean PP nang baan. Yuh, mulai jam 7 isuk sampai jam 12 panas. Sampean cekeri. Akhirnya jam 12 sampean kuwesel terus gletak sare. Lah kok tangi iki lho jam 2.30. Ate urung salat zuhur. Gek mendung peteng, 2.30 metangi iki lho kok mendung peteng. Ate urung salat zuhur. Lek ditinggal salat zuhur gabah kudanan. Lek ditinggal ngentasi gabah, zuhure sing ngucul. Ngentasi gabah apa zuhuran? Anake muni, "Ya, ya, zuhure meh entek, cangkemmu kenyeh kowe iki." Gabah iki lho serak kudanan. Lho tenang Pak, awake dhewe lek ngomongne demen karo Allah engko sik. Wong kan nyatane gabahe karo pangeran iki demen gabahe lho awake dhewe iki. Lho tenan Pak, tenan. Ya untunge swarga iki kok pantes ora pantes ora. Surga itu hak prerogatif Allah. Mungguhe manusa ora pantes, tapi lek mungguhe Allah pantes, tidak ada yang bisa melarang. Muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah. Amin ya rabbal. Ora lho malaikat, kok wong Tempurejo iki njaluk swarga. Apa meneh wong wedok, peh nek ngomongne mlebu swarga iki kaya abot ngoten, ngapunten lho Bu. Mergo nalikane Kanjeng Nabi Mi'raj, niku Kanjeng Nabi nginguk neraka. Lah kok sing akeh iki isine? Kanjeng Nabi mengidalke mandhap ing Mi'raj, lah kok dawuh inna aktsara ahlin nar an-nisa. Tibane neraka ki sing akeh isine wong wedok. Kanjeng Nabi diprotes lho, Kanjeng Nabi nggen kula niki tenan lho, jamaah ki sing sregep wong wedok lho. Pengajian sing sregep wong wedok lho, khataman sing sregep wong yasinan sing sregep lho tenan. Wong lanang yang anggota yasinan mek 15, nggen kula ki 70. Wong lanang lek yasinan mek setengah jam, nggen kula ki lho 3 jam. Kok sing kathah mlebu neraka wong wedok to Kanjeng Nabi? Napa Kanjeng Nabi penyebabe loro? Siji mergo wong wedok ki terlalu banyak komentar. Kakean nong, kakean cang, kakean rasan ra. Lho tenan Pak, lek ngomong ning jaga lisan ngapunten Bu, wong lanang karo wong wedok iki pinteran wong lanang kok. Nate dibuktekne enek wong lanang 10 didepi jajan sak piring, enek wong wedok 10 didepi jajan sak piring. Wong wedok 10 lho didepi jajan sak piring, lagi nyekel tok wis ngrasani, kok gak gelem mekar ya. Sandinge nyaut, ya ngono kuwi lho yu lek tepunge duduk cakra. Jajal lek tepunge cakra, engko lek mekar. Kono nyaut, "He, ora mergo tepunge, mergo lek nguleni karo banyu adem." Jajal lek nguleni karo banyu panas kok lek mekar. Nyekel tok wong telu sing ngrasani. Akhirnya enek sing nyakot sitok, lho kok ngrasani neh, ndak patek legi. Kono nyaut, yo ngono iku lek gulane sing putih, njajal lek gulane sing buluk lak legi. Kono nyaut, alah mosok ora ngerti yutun ora ya ngono iki cethile masalah. Nyakot lho sing ngrasani wong 6. Sampeyan roh wong lanang 10 didepi jajan apa enek sing mikir mekrok mekret mekar. Jajan sak piring wet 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 langsung en. Malah dalil an-nadzafatu minal iman, kebersihan itu termasuk iman. Alhamdulillah jajane sak piring entek. Tenan lek ngomong iki survei pancen wong wedok iki ngapunten gak patek pinter jaga lisan. Enek wong lanang karo wong wedok budal becek. Digonceng sepeda motor ngeng. Teko nggen becek sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Mari diaturi dahar terus ngelungne amplop. Sing lanang becek 50, sing wedok 30. Mulih teko terop metu sing digawani jajan sing lanang apa sing wedok? Mbecek 30 lho digawani ngono ki, bojomu ya meneng, ora komentar. Kuwi cara bojomu kenyeh nek ora? Eh, rewang pekok. Aku lho mbecek 50 kok malah ra kok gawani, bojoku lho mek 30. Krana wong lanang pinter njaga lisan, blas ora protes, Pak. Akhirnya sing wedok digonceng Pak sepeda motor dan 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 deng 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 deng. Lah kok ora kerasan, lah kok jajan asulan, lah kok dirogoh to, lah kok diitung iki loro telu, bisiki sing lanang, "Yah, mek telu, berarti jajan sitok 10 ya, Yah, kan becekku 30 ya." Sing lanang jawab, "Ora, wong dalane angel." Samar tiba, ah, ora jawab. Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah, yu sedekah 30 kok ge ngrasani, coret sing 10, rek kari 20." Mlebu omah, teko omah, sing lanang lungguh nang ruang tamu, sing wedok mlebu kamar. Anake mluwayu nyedeki bapak, "Ya, mantene ayu apa ora?" Sing lanang jawab, "Ora roh aku, adoh karo dekor." Ora ngrasani. Mlayu gene ibu-ibu, "Mantene ayu apa ora, Bu?" "Mantene jane ayu, Nduk, tapi sing macaki ra godak, rupane malih koyok kokok beluk." Malaikat di langit krungu, "Ya Allah, yu kari 20 gak kok eman-eman, coret sing 10, rek kari 10." Lah kok nerusne, sinten tebuk sing macaki? "Eleh, kuwi lho salon Intan pesantren, ra godak macaki larang." Malaikat, "Ya Allah, yu kari 10 gak kok eman-eman, coret sing 10, sedekah 30 entek." Sing lanang sedekah 50 ganjarane tenan pancen. Lho, wong wedok lek ngomong ning ibadah sapa iso nandingi? Yasinan iso 2 jam, zikir ya mantep. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wuh, semangat, Pak Polisi. Ngono ki mari yasinan, lagi metu ko emperan wis ngrasani sing di omah. Lah kok ngerangkul kancane, sugih ndak cocok. Omahe tingkat, parkirane roda papat, ngopeni yasinan mek pecel. Sing sitok nyaut, "Ngono ritek sambele sengak." Jek tas dikir entek ge ngrasani sing di omah. Sampeyan roh wong lanang mulih yasinan ngrasani? Ora enek. Lah nyapa? Lah cangkeme ngemut rokok kok. Piye lah ngrasani? Oh. Mula aku lek rokok diharam niki ndak cocok, mergo ngerokok ki nyegah ngrasani. Mula ibu-ibu lek pengen mulih yasinan gak ngrasani, ngerokok. Bu. Bu. Jaga lisan nggih. Wong wedok iki cara tembung pinter ngadahi banyu tapi gak sadar timbone bo. Wis ayo sing pinter jaga lisan. Dadi dawuh Kanjeng Nabi, wong ning akhirat iki ning neraka sok sing akeh wong-wong wedok, mergo gak pinter jaga lisan. Mula sampeyan iki lek jagongan wong limo, yu, kok arep rasan-rasan, maune nyeritakne anak, nyeritakne penggawean, penak gayeng, kok dumadakan enek sitok sing mulai arep ngrasani. Tulung sampeyan ndang bengok sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan, monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan Alfa. Nomor kali waosan ayat suci. Bu, aja rasan-rasan nggih. Rasan-rasan kuwi ngentekne gan. Nomor loro, dawuh Kanjeng Nabi, akeh wong wedok nang neraka ki mergo nyapa? Gak pinter bekti karo sing lanang. Lho nggih. Wis to, wong wedok niku hebat to kaya apa lek ngibadah, tapi karo sing lanang ra bekti, angel kon mlebu swarga. Wis to, sregep ibadah tapi karo sing lanang tukang getakan. Wih, lawange swarga dikunci rapet. Kathah mriki wong wedok tukang getaki sing lanang. Iki saiki golek wong wedok bekti ki ya angel. Iki sakmene iki sing rawuh sing basa karo ora akeh endi? Blas. Nyitoke nak enek. Ki nyitoke nak enek. Lek karo Pak Lurah basa. Eh, lho tau ditukokne apa sampean? Tahu ya, ngapunten, tukokne BH tahu? Lho, suami jenengan kurang apa? Njaluk omah digekne, mobil tukokne, gelang kalung tukokne, eh? Njaluk apa? Sampai binggel lho sampean ditukokne sak klindinge pisan. Saking sayange karo sampean, karepe lek metu sampean panggah krungu klinting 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 klinting. Heh? Apa gak diweni sampean? Omah sak isine peken, Dik, tanduran sak parine peken. Heh? Tegalan sak tandurane peken. Kamar sak isine peken, dompet sak isine peken, kandang sak isine peken. Sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal diwehne ngene kon bosok yo angel. Padahal wong lanang sing dieman-eman isine suwal. Lho, kok semer bojomu ki lek ngising ning kali sing dibekem apane kae yo? Kuwi mergo eman-eman. Eh, basa. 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 Kae batin terus terus omong ngono terus. Kuwi lho bojoku sing tenger-tenger iso cagak lho bojoku. Dik, dalem, Mas. Kopi, Dik, oh nggih siap, Mas. Tiru Rasulullah. Nek nyeluk Mas aja Kang, koyo kancane ngarit ta. Iki malah enek nyeluk sing lanang kek bareng kuwi. Kan ditekek ora lagi mulai kek, lha rumah aku jenguk tekek ngono piye. Lho, Kanjeng Nabi urung tau nyeluk garwane iki mboten romantis, ya Khumaira, ya Amiral Mukminin, oh, ya Ummal Mukminin. Kanjeng Nabi urung tau nyeluk jeneng. Garwane lek nyeluk ya Rasulullah, mboten nate nyeluk Mat Muhammad blas. Kadang wong lanang ya ora iso ngregani sing wedok, nyeluk sing wedok jauh werit jangkar. Ton. Anak muda ini ton. Sing lanang ya pekok pisan. Iya, men. Bu. Apa ayah, ibu, mening. Bu, dalem ya. Apa bunda, bun bunda, dalem pakda. Apa mama, papa, ma, dalem pak. Loh, berpahala nih. Ana sing protes, ora sugih kok mama papa. Lah, rumangsamu mama papa kudu sugih? Melarat ya oleh. Cuman kaceke lek ora sugih ora pantes. Tapi oleh, tapi ora. Papamu ning ndi, Nduk? Nimpal letong. Mama ngasaku. Ya oleh, tapi ora pantes. Apa abah, umi, bah, dalemi umi, dalem bah. Lho, kan romantis ta? Enek sing kuwenyih, ora kiai kok abah karo umi. Lah, rumangsamu abah karo umi kudu kiai? Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasik utuk. Lah, umi nika ngrikap togel. Kere kere. Yo basa nggih. Tandane wong wedok salihah siji basa. Nomor loro, lek metu ka omah kudu pamit. Kuwi tandane wong wedok salihah. Pamit ya, kula badhe pengajian, heeh, hati-hati nggih ya. Ya, kula badhe tepeken, heeh, pamit. Wong wedok iki lek metu ka omah ora pamit karo sing lanang, kuwi ora dililani Allah. Mergo lila sampean iki digawa lilane wong lanang. Mula pamit. Nika wis pamit borong. Iki bojone nek sing muni dereng bareng iki. Iki sing wedok endi iki sing muni dereng iki? Aja kaya wong Blitar gelem pamit lek ninggal memean tok. Mosok ninggal memean ya mendung-mendung aku arep ning pasar awal sik kudanan tak tunjuk ndasmu lho ya. Ki wong wedok apa ya? Siji basa, loro loro lek metu pamit, nomor telu lek enek apa-apa sing lanang dideleh ngarep yu. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Jawabmu kudu ngene sik. Tak matur bapake Caca. Nek karo bapake Caca pareng aku nderek, lek ora ya. Lho, digantung ning ngene sing lanang. Mbak, sida nderek arisan apa ora? Esik. Tak matur bapake Caca. Nek karo bapake Caca pareng aku nderek, lek ora ya ora. Lho, ngono, dideleh ngarep. Aja kaya wong saiki, Mbak, sida melu arisan sida. Melu pira? Telu. Gak pamit bojomu ta apa? Bojoku manut karo aku. Oh, kuwi wong wedok PKK pekok. Bu. Bu. Basa nggih. Mula sering tak critakne wong wedok iki ndak patek oleh metu ka omah. Sampeyan oleh metu ki lek pengajian ngeten iki lho. Mergo nyapa wong wedok ki ning jero omah golek ganjaran penak. Enek hadis sampeyan amale ndak usah ragat ning ganjarane gedhe. Dindi anak wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek, diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Watu ning Ka'bah lho, ning pojokane Ka'bah. Rono lek umroh ragat 35 juta. Sampeyan urung kepara iso ngambung. Lek haji ragat 60 juta, antri 40 tahun. Eh, tibane sampeyan ning omah diajar aswad dewe-dewe. Iku ana sing dawuhne kuwi makna murate ndi-ndi ana wong wedok gelem salaman karo sing lanang. Nalikane salaman tangane dicekel cek diambung seruput, kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ya, apa kula badhe pengajian. Heeh, pundi ya astane cek seruput kaji. Ya, kula badhe teng pasar, heeh, hati-hati. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Lho, penak. Yo seruput. Wes, mulai sesuk dipraktekne. Sing lanang kok budal ning kantor, dieling-eling, jakete siap nih. Helme siap nih. Tase siap nih, tutne ko emperan, goyah jakete, goyah helme. Ngatos-ngatos ya, Kediri sakniki rame. Lampune diempakne mengke enten operasi. Goyah tase ngati-ngati, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Enak. Sing lanang arep budal ngarit. Lah, rumangsamu pejabat tok. Sake karo arite cepakno yu, tutne ko emperan, goyah arite, goyah sake. Atos-atos ya lek ngarit dipeseni, wingi kok isine mboten suket tok, kok campur semongko to ya. Jane sampane ngarit apa bajing to ya? Dosa lho ya. Winginane nek terong, nek telo, piye to karep sampean ya? Ya sepurone katutan, katutan kok bendina. Aja ya. Heeh, sepurone pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal macul, pacule cepakne, tutne ko emperan. Goyah pacule. Ngatos-ngatos ya lek macul, wong sak kresek kok do ngrasani jenengan to ya. Lah nyapa? Terus jenengan kok kerep mindah galengan to ya. Jenenge sawah kok nyolot tombo kepacul, Dik. Kepacul piye sampean iki? Dosa lo ya, sok ning alam kubur sama dikempit. Ah, luputku ngapurane pundi astane ya? Cek seruput kaji. Engko dipraktekne sampean bar pengajian mulai sik yu, lawange dibuka terus ngadeg ning tengah lawang. Ketok sing lanang teko ndang disambut, "Wahai suamiku, pundi ya astane?" Bojomu mek menteleng. Terus nyedeki kowe, kowe bar pengajian kok edan. Wes, muga-muga sing rawuh menjadi istri yang solihah. Loh, ora lho, wong-wong Tempurejo, wong Kresek iki lho. Kok pengen swargaku apa wis weruh swargaku dereng Gusti? Eh, malaikat, cara wong sing hadir mauludan kae mau luruh swargaku sing dijaluk apa? Didohne saking neraka panjenengan. Lho. Lah, apa wis weruh nerakaku dereng? Eh, malaikat, cara tak duduhi nerakaku. Sampeyan aja salah paham, Pak. Iku sampeyan padha salah paham. Ora lho, malaikat teko kene kok ditakoni karo Allah, jerene Allah Maha Tahu. Mosok Gusti Allah gak ngerti, eh, iki jenenge syariat. Kaya sampean lho yu, anake tanggane macak seragam, numpak sepeda motor, kuwi sampean paham nek arep budal sekolah. Ya panggah kok takoni, "Sekolah budal ten, Nduk, budal sekolah?" "Nggih." Ya kono ya ora nesu, niki ujian Bude, jenengan dongakne mugi-mugi lancar. Lho ngono. Padahal sampean ya roh lek kuwi arep budal sekolah. Tapi panggah kok takoni, ya kuwi jenenge syariat. Sing ditakoni ya ora nesu. "Budal sekolah ten, Nduk?" "Nggih." Ya ngono. Ora mungkin nesu. "Sekolah ten, Nduk?" "Mboten, ngondol." Wong jelas koyo ngene kok ditakoni arep sekolah iki lho. Ya ora nesu. Tanggamu manggul pacul, sampean paham lek kuwi arep budal ning sawah, ya kok takoni, "Teng Sabin, Pak De?" "Heeh," nutukne macul kari titik kuwi lho. Ya ngono. Padahal sampean ya wis ero. Sing ditakoni ya ora nesu. "Teng Sabin, Pak De?" "Ora, arep macul gegermu." Dadi Allah ki ya wis ngerti lek malaikat ki teko kene, tapi tatanan syariat panggah dilakoni. Loh, umpama wong-wong sing hadir lho malaikat tak duduhi nerakaku, sing dijaluk apa? Kula yakin Gusti, lek tiyang Kresek jenengan duduhi neraka panjenengan, sing disuwun namung setunggal. Apa malaikat? Pengapura panjenengan. Mergo sing saged mbatalne mlebet neraka niku namung pengapura panjenengan. Hoi malaikat sak langit, mlumpuh, mlumpuh. Pancen wong kresek sing dijaluk pengapuraku. Lek sing hadir nang pengajian sing dijaluk pengapuraku, seksenono sak bubare pengajian kabeh dosane tak ngapu. Amin ya rabbal. Betapa agungnya, betapa dahsyatnya sholawatan, pengajian, istighosah, majelis zikir, Pak. Karena jenengan pulang saking majelis ini, panjenengan pulang gawa pengapurane Gusti. Mula ngaji niku siji, lek pengen dadi wong apik kudu sregep. Kudu sregep. Mergo may yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Allah ki lek arep dadekne manusa ki apik, wong kuwi dikai sregep ngaji. Mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula panjenengan. Bahkan ngaji ki ndadekne awake dhewe wedi karo Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, sama delok Quran. Sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing duwe ilmu. Awake dhewe lek sregep ngaji duwe ilmu, lek wis duwe ilmu kok wedi karo Allah. Nyapa tuh hari ini banyak orang-orang tidak takut kepada Allah karena gak sregep ngaji. Lek sregep ngaji gak wani. Mergo ngapusi ki dosa. Kok enek lho bakul kambil. Kambile pinten, Bu? 15. Sedoso mboten pareng. Heh, tas dinyang 14. Gek sing ngenyang ki lho sapa? Lho kok wani lho ngapusi kayak ngono. Lho oke. Mula wong biyen, ulama-ulama biyen iki lek karo dosa lak wedi. Wedi. Lah piye to, Pak, ngapunten, Pak Polisi, Mas Tentara, kok pejabat arep korupsi? Wedi, Pak. Wong Kanjeng Nabi ki nate cerita, Nabi Musa niki nate mlaku-mlaku liwat kuburan. Lah teng kuburan ki roh enek wong disiksa, mlebet teng makbarah niku. Uluk salam, "Assalamualaikum ya rajul, man anta?" Eh, wong lanang, sapa awakmu? Dadi Nabi Isa niku nabi sing roh wong ning jero kuburan ning alam barzah. Wong Nabi Musa ki, Nabi Isa maksud kula, nguripe wong mati saged kok. Dadi Nabi Isa ki mlaku nang kuburan, roh nang kuburane nek wong disiksa. Ditakoni, "Sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa?" "Kula niki disiksa awit mati sampai hari ini belum selesai." "Lha terus apa salahmu?" "Kula niki biyen nalikane teng donya pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas kula sing mikulni. Terus ke omah kula diongkosi, niku pendamelan kula. Lah tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul. Lah kok tibane desane wadoh. Ning tengah dalan kula luwe, akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, teng untu kula iki enek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhirnya kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niki. Klik sak tusuk gigi kula damel ngilangi slilit. Bar ngoten kula guwak. Mek gara-gara njukuk sak tusuk gigi mboten tembung. Teng alam kubur iki 11 tahun dereng beres." Lho kok enek lho wong kresek rewang mulih ngentit iwak bareng iki. Lho lek sampean ngerti tenan gak wani, wedi karo Allah. Mergo faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik diwales tenan iki. Gila diluk mulih karo bekem iwak, hati-hati. Golek ramban barang sing hati-hati, oh, tembung. Kadang sing di ramban gak enek, wet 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 wet, lo lo lo, sak tusuk gigi lho 11 tahun rung beres. Sak tusuk gigi. Lah kok ngentit iwak pupu telu to, la ilaha illallah. Duh, sampean takut itu karena sampean punya ilmu, bener gawe Allah. Mula kudu sregep Ibrahim bin Adham niku nate tumbas kurma. Kurma ditimbang, enek kurma sitok ceblok. Pikirane Ibrahim bin Adham kurma sitok wis katut ketimbang. Terus dimaem. Mari ditimbang dibayar. Terus Ibrahim bin Adham tindak datang Masjidil Aqsa, Pak. Niku posisinya teng Masjidil Haram, teng Mekah. Jadi tuku kurma digawe perjalanan, digawe sangu ning dalan. Akhirnya tindak teng Masjidil Aqsa, kurma mari ditimbang kuwi digo teng Masjidil Aqsa, perjalanan mungkin sekitar seminggu. Teko kono langsung mlebet Masjidil Aqsa, salat sunnah tahiyatul masjid, terus sare. Lah kok ngimpi enek malaikat loro ki mudun. Mudun. Lah kok ngrasani Ibrahim bin Adham ki lho manusa hebat, iki jenenge Ibrahim bin Adham, sing sitok muni ngono. Wah, iki lek ndonga cespleng, iki waliyun min auliyaillah. Ning hari ini melakukan kesalahan. Apa malaikat enek kurma sitok urung katut ketimbang dipangan. Ngelilir Ibrahim bin Adham langsung balik malih teng Masjidil Haram, Pak. Digoleki bakul kurmane, mbok wis teko Mekah digoleki, lah kok bakule nom. Ditakoni, "Lho Mas, 15 hari yang lalu sing bakul iki sepuh, kok sampean saiki?" "Nggih, niku bapak kula." Lho. Lah niki bapak sampean nembe sedo, nembe 7 dinane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, Mas. Sampean sing berhak nampa warisan. Aku winginane tuku kurma gede bapake. Enek kurma sitok iki urung katut ketimbang. Lah kok tak pangan, Mas. Sampean ikhlasne ya, sampean halalne ya. Sing bakul kurma cah enom, "Nggih, wong mek sitok. Ikhlas kula. Tapi nuwun sewu, Pak. Dulur kula niki 11. Kula ikhlas duka sing 10 ikhlas apa ora?" Lho kok sing 10 iki digoleki Pak Polisi. Kuwi kurma sitok lho, Pak Polisi. Mas tentara, kurma sitok. Eh, kurma sitok. Kaya ngono ki lho wong ki wedi karo Allah. Lho enek seorang namanya Sabit bin Ibrahim, mlaku-mlaku nemu apel. Akhirnya apelnya dimaem, entuk separuh kelingan. Lho, iki apelnya sapa? Iki dudu tekku. Iki lek tak pangan haram. Kira tak pangan haram mergo dudu tekku. Digoleki. Akhirnya nemu kebun apel. Teng mriku enek wonge. Sabit bin Ibrahim langsung muni, "Pak, ngapunten, niki kula nemu apel sing sepalih pun kula maem. Sing sepalih niki jenengan halalne, Pak, nggih. Jenengan ikhlasne sing sepalih sing pun kula maem niki sing sepalih. Pak, niki sanes kebun apel kula. Kula teng mriki namung nyambut damel." Lah sing gadah sinten? Tebih sama nek mlaku rino 7 dina pundi? Banyuwangi. Sabit bin Ibrahim mlaku, Pak, teng Banyuwangi. Nggawa separuh apel sisane sing dimaem. Teko kono dikai alamat, panggih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Panjenengan, Pak, ingkang kagungan kebun apel teng Kresek Kediri?" "Nggih." "Pak, niki apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Niki kantun sepalih, Pak, jenengan ikhlasne. Kula wedi kalih Allah mergo Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge ning wetenge kisenan barang haram, wong kuwi ora layak untuk masuk surga, gak pantes, gak bakal mlebu swarga. Apel sepalih sing kula maem jenengan ikhlasne, kula wedi lek benjing kula diharamne mlebu swarga." Sing di kebun apel batin, kok enek manusa kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya mendel sing di kebun apel. "Mas, aku gelem ngalalne apel sing kok maem, syarate sitok. Kowe kudu gelem ngrabi anakku wedok." Sapa muni la adalah? "Kowe kudu gelem ngrabi anakku wedok." "Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sing penting jenengan halalne, jenengan halalne." "Aja muni mboten napa-napa, aja mboten napa-napa. Anakku ki cacat, Mas. Mripate wuta. Anakku ki bisu. Kupinge budek. Anakku ki stroke, Mas." Ya Allah, stroke. Lah engko lek ya oh piye? Krana pengen dihalalne separuh apel. "Nggih, Pak, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Purun kula, purun, sing penting jenengan halalne." "Ya Mas, tak halalne. Rene." Akhirnya dijabne, qabiltu nikahaha wa tazwija bima zakartahu minal mahri halan. Akhirnya dijabne. Bosok dijabne diduduhi. Kalau Mas kamare anakku. Eh, pojokan nggih. Sampeyan rono, sampeyan paran. Wis tak ijabne. Krana Sabit bin Ibrahim ki wong santri, ngerti lek bojone iki budek, panggah uluk salam mergo wong santri. "Assalamualaikum." Lho kok teko kamar jawaban, "Waalaikumsalam." Lho, ya nenek budek. Tak krungu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lho, ya nenek minyo. Tak amang. Akhirnya dileboni, tangane ditungne. Lho kok disahut karo sing wedok niku. Lho, ya nenek nyetro. Tak ikut kalaman. Akhirnya mlebu, subhanallah. Lho kok sing wedok niku ayu. Akhirnya ditakoni, "Dik, sampean jere abah mau wuto. Kok tibakne ora, Mas? Abah ki seneng gawe kinayah. Mata saya buta iki maknane buta saking kemaksiatan. Mripatku ki rong tau, Mas, selawase tak gendelok maksiat barang haram. Mripatku ki senengane nyawang Quran, nyawang bapak ibu. Gong tau tak gawe nyawang renorno rong tau. Loh, jarine sampean budek, kupingku ki gak tau ngrungokne maksiat, Mas. Sing tak rungokne mek wacan Quran, wacane zikir, wacane sholawatan. Loh, jarine sampean stroke, sikilku, Mas, mek tak ke pengajian, tak ke silaturahim, stroke saka kemaksiatan. Tenan, Mas, tak gawe nekani pengajian jamaah. Urung tau sikilku tak gawe melu karnaval karo joget. Ho, urung tau melu karnaval karo ho. Enak ning kene hu ah enak. Enten apa mboten? Enten. Sampeyan yo miyok. Miyok hu ah hu eh. Akhirnya terus nikah, akhirnya lahir seorang anak mulia jenenge Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua yang takut dengan Allah, takut dengan dosa. Lah, manusa iso wedi karo Allah lek manusa niku sregep wis. Lek pengen dadi wong apik, siji kudu sregep nomor loro, apa cukup sregep ngaji tok? Menurut kula mboten cukup. Nek pengen dadi wong apik, siji kudu sregep ngaji, nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik. Wis. Lek wis sregep ngaji terus diamalne, dikulinakne, mergo apik karo elek iki mergo kulino, Mas. Ora enek wong apik dadak, ora enek wong elek dadak. Enek wong apik iki mergo kulino, enek wong elek iki mergo kulino. Anak-anak niku nyapa to kok mabuk? Mergo kulino mabuk. Asale iki ya ora doyan, masalahe sak gelas didum cah 40 kok. Dadi mek didilati tok. Susi sak gelas didum cah 20, cah 10, cah 5, akhirnya sak gelas dintekne dhewe, susi sak krat dintekne dhewe. Bocah mabuk ki mergo kulino. Sama lek urung kulino aja kok kulinane. Lho. Sing doyan rokok karo gak doyan rokok ku penyebabe padha, apa? Kulino. Ibu-ibu ra doyan rokok mergo kulino ora ngrokok, bapak-bapak seneng rokok mergo kulino. Pak, lek pengen leren ngerokok, kulinakno gak ngerokok. Bu, lek pengen seneng ngerokok, kulinakno. Duh. Kula niku dulu perokok berat, Pak. Zaman kula mondok teng Jampes niki lho. Kula niki ngerokok. Tahun 93 ibu kula sedo, tahun 97 bapak kula sedo. Akhirnya kula diopeni bulik kula, kula ngerokok. Mulih teng Jember eruh kula ngerokok. Bulik kula iki tahun 98 muni ngene, "Ya Allah Lukman, bapak ibu wis ndak enek." Bulike ngewangi bantu ning pondok, direwangi adol kambil, adol sepet. Lho, kok kowe iki kok malah enak-enak mek ngerokok, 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 ngerokok. Akhirnya rokok tak cekel, cek, terus tak cebloki, tak idek. Mulai saiki ra kiri ngerokok. Mulai tahun 98 sampai 2025, Pak, 27 tahun. Kula nggak ngerokok juga gak masalah. Mergo kadungku. Jadi wong apik karo elek mergoku. Lho, tenang. Bahasa Arab ya angel apa penak yo? Angel mergo sampean ra kulino, lek sing kulino. Enak, sampean paling tak ceritani gak percaya. Kula nembe teng Mekah umroh. Ning Mekah iki saestu. Lho, kok cah cilik-cilik kok pinter bahasa Arab to? Mergoku lah ning kresek tuwek-tuwek ra gudak bahasa Arab. Mergo gak kulino. Dadi bahasa Arab ya angel mergo gak kulino. Lek sing kulino ya nah nyetir mobil ki angel lho. Wong bane ra ketok. Lho, tapi nyapa jenengan kok iso nyetir mobil? Mergo kulino. Sampeyan ora usah gumun lek nek Pak Lukman iki pidato sak jam setengah ora mandek. Ya mergo kulino kok. Lah piye lek bendina ki omong. Lho nggih lho, sing gak iso pidato lho ora kulino lho, jajal kulinakno. Lho, apa-apa ki mergo kulino. Yo. Yo. Laptop angel apa penak? Angel, lah mergo sampean raku. Lek sing kulino. Penak. Dadi apa-apa ki mergo kulino, Pak. Zikir ki angel apa penak? Mosok zikir angel. Wong mek subhanallah, alhamdulillah penak ta? Tapi lek ra kulino ya angel. Dadi zikir ki penak, tapi lek ra kulino angel, Pak. Ah, ra kulino iki piye to? Wong dikabari tanggane mati, yo anu mati lho, juh mati, ya ngono. Mergo ra ku. Lho mesti lek kulino yo anu mati lho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Listrik mati lho sak kresek kudune padha yo. Mbasa murup bareng ya. Mergo raku lek kulino listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, listrik murup biar alhamdulillah. Lho. Sama lek pengen dadi wong apik ngulinakno. Lho lek ra kulino arep dahar maca bismillah ya ora maca. Wong kotakane dibuka cocok Kentucky. Wet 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 bar ya ora alhamdulillah malah ah pedes. Ah lho. Mergo gak ku. Sampeyan aja kaget lek polisi karo tentara ki duwe jiwa disiplin. Terbiasa. Sampeyan kon berbaris. Pinter lah kulino. Polisi ki lek ngendikan tek tek tek. Mergo terlatih seperti itu. Ngono lho. Mula sampeyan ki lek pengen dadi wong apik ngulinakno. Zikir ki dikulinakne arep maem maca bis. Bar maem alhamdulillah. Dikulinakne lek ra kulino angel minggu. Padahal penak. Wong ngumpuli bojo lek ra kulino ya ora maca bismillah kok. Dibuka niki wet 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 wet. Bar ya ora alhamdulillah malah buwoyoke diungkek enak tenan. Sing wedok ditakoni enak ya Dik, enak. Sesuk neh ya oke. Rupanya sesuk neh to insya. Lho, tenan Bu. Wis to mulai saiki kulina. Bu. Dikulina. Dikulinakne. Arep numpak sepeda motor maca bismillah, mandhap kok sepeda motor alhamdulillah. Lho, sampean lek kulino munggah masjid niki, sampean kulinakne. Sampean disunahne lek munggah teng keramik niku dhisikno sikil tengen. Sampean kulinakne niku kok lek ora, lek wis kulino ora penak. Nyepot sandal niku sampean kulinakne sikil kiwa. Mula lek jenengan ajeng munggah ning masjid, sandal sing kiwa ki dicepot dhisik terus tumpangno ning dhuwur sandal. Ten lho sikile kiwa ki lho. Lah lek engko sampean cepot sikil kiwa niki oleh kesunatan. Lah tak delok wong-wong lek nyepot sikil kiwa niki langsung munggah. Lah berarti sandale nyepot oleh kesunatan tapi munggah masjid sampean ora oleh kesunatan. Ben oleh double piye? Sandale dicepot, ditumpang ning sandal, terus sing tengen dicepot munggah. Lho. Aja tengen dhisik, Pak. Sampeyan lek nyepot sandal aja tengen dhisik, lek tengen ngene. Sampeyan gak oleh kesunatan nyepot sandal. Tapi oleh kesunatan munggah mergo nyepot terus munggah. Lah sing kelaku ngoten niku. Ayo munggah ning masjid dikulinakne sikil tengen, pener sikile, tapi nyepot sandale sing gak pener. Lho niki penting. Sampeyan iki sedina sewengi pira to, ping pira to mlebu jeding? Lho nggih, mlebu jeding iki disunahne sikil. Metu kok jeding sikil. Eman-eman niku, niku ibadah niku. Dan itu cenderung ikhlas. Enek to wong-wong seneng mamer ning, aku ki tenan to yu lek mlebu jeding mesti sikil kiwa dhisik. Ora enek wong pamer, ora enek delok niku lho aku nyepot sandal iku lho aku sikil kiwa sik, gak enek. Niku cenderung ikhlas eman-eman, damel ageman mulai dengan tangan kanan, nyepot ageman mulai dengan tangan ki. Eman-eman. Lho iki iso terjadi lek jenengan kuli. Wes kulinakno, zikir dikulinakne. Aja gelem zikir lek nek lindu tok. Basa nek lindu sak kresek la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Zikire kalem, apa lindune kalem, zikire yo kalem, la ilaha illallah. Lindune mandek, lho kok mandek to? Bar yo yo tekane la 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 la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Pancen kulinane ki yo ngono kuwi. Dikulinakne, nuwun sewu Pak Yai sing tukang imami teng masjid niki, ngapunten. Jenengan iki lek zikir jenengan kulinakne terampil. Bar salat kan disunahne maca tasbih ping 33. Subhanallah, subhanallah, tahmid ping 30, alhamdulillah, alhamdulillah, takbir ping 30. Sapa sing imami teng masjid kula peseni kulinakno terampil, aja dikulinakne kesusu. Ngelak kesusu suarane ilang. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 dolah, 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 Allah, alhamdulillah, ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bar, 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 pisan wis iki. Eman-eman dikulinakne terampil. Ih, biasanya cok enek ngono kuwi. Enten apa mboten? Aku ki lho jek entuk 10 iki kono wis pindah lho. Lho ki apa sing entuk 33 lho kok tak mati. Tak rungokne, ya Allah ganti tibakne. Dolah, dolah, dolah. Dolah, dolah. Tibakne ora alhamdulillah ganti dolah, dolah. Nuwun sewu sing dadi kiai ora usah kesusu, ora usah kesu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Lho ngono lho. La ilaha illallah kalem ae, lame didawakne mad jaiz munfasil. Enek dawane niku. Aja la la illallah la la illallah la la illallah la la illallah kok kono suarane ganti lokal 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 lokal. Ngibadah kok ora kulino terampil. Kula iki lek ngimami wis ora tek kesusul subhanallah subhanallah tak hitung tenan. Ngono lho. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Aja dolah. Nah, nek sing fidaan, mriki wonten zikir fidak, Pak. Nah, wong mati di zikir fidak wonten nggih. Maca qul huwallahu ahad niku lho. Wadang wis genah awale tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Di awal iki mening. Suwi-suwi yo ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ya Allah. Ayo para kiai, tokoh-tokoh NU alon-alon menata zikir fidak iki lek qul huwallahu ahad iki ya diwaca sing genah. Aja ilang. Ngono kadang sing imami turu kok. Bari ditakoni angsal pinten 800. La ilaha illallah. Ngono ki kathah teng Blitar. Kene ora ya enek wong sak provinsi ya lho. Lho, ngene iki kudu dikulinakne. Mergo apik elek ki mergo ku. Duh tenang. Bu. Hoi. Jamaah ngabot enteng. Enteng kangge sing ku. Lara kulino. Wong sing sregep jamaah ki duduk pengurus NU, duduk kiai, duduk tukang ceramah. Wong sing sregep jamaah duduk alumni pesantren. Ora usah gelo. Wong sing sregep jamaah duduk wong sing omahe cedhek masjid. Wong sing sregep jamaah mek wong sitok, wong kulino. Omahe mepet masjid, lek ra kulino krungu azan ya kirap-kirap. Wis rasa tersinggung. Kathah omahe mepet masjid gak jamaah mergo nyapa ngapunten, mergo gak kulino. Lho nggih sampean kulinakne yu, kula ki ndek tangga omahe paling adoh. Mungkin 25 tahun ndak pernah putus jamaah. Tahun 2013 kula takoni budhe omah sampean paling adoh, kok jenenge jamaah kok ora tau pedhot? Apa resepe? Lukman diparingi, tak amalne ijazah, ora duwe nak Lukman. Lho, sampean iki lho kok sregep jamaah. Apa anu, Nak Lukman, aku iki kadung kulino, salat ki lek ning omah kaya ora sah. Aku iki kadung kulino jamaah, lek ora jamaah ra penak. Tak dudu iki maca Quran ora gudak. Tapi lebih 25 tahun jamaah ndak pedot. Ternyata resep mek sitok, kulino. Hei. Iki sing omahe mepet masjid ya batin tanggemu omong apa? Lho tenang, Pak. Eman-eman dikulinakne wong salate ya padha lho. Sama nek kulino jamaah ora jamaah ra penak. Kula kok pamer mboten. Kula iki gak ketang karo sopir kula, jamaah, Pak. Ora penak mergo kadungku salat dhewe koyo piye ngono lho rumangsaku, gak ketang karo bojo kula lek telat. Lho nggih. Mergo Masya Allah dikulinakne, yuk dikulinakne. Dikulinakne. Ora wis seru, wis seru. Lho nggih. Wong ora jamaah iki jane yo resiko lho, Pak. Lho nggih, Sayyidina Abu Bakar niki nate nyolati jenazah. Jenazah disolati lho kok obah to. Mari nyolati jenazah Sayyidina Abu Bakar dah obat, udarono taline, udarono jenazah urip meneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka, brak. Kaget. Lah dijak ngaji koyo layangan pedhot to. Lho kok do wer wer, awas tak brak neh mari dhewe. Meh bar iki. Dibuka brak, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane jenazah niku dikrokoti ula, Pak. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat, golekno kayu, tak gebuke ulane." Duncali kayu. Ulane ajeng digebuk lah kok nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taqtulunani? Abu Bakar, enten apa jenengan mateni kula? Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. "Hei ula, apa salahe?" Nomor 7. Kok awakmu kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat? Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa? Tiang niki biyen nalikane urip nang Kresek, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane urip ning donya bedina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Ki anak spekere ora masjid iki. Dukno ae. Timbang wong kene esuk akeh sing dikrokoti. Krungu azan ra budal jamaah, tenang yo. Yo. Sesuk lek krungu azan jamaah. Nggih. Mulek tanggane ra jamaah panggah lungguh ning emperan omah, ora sah kolokne, meneng wae, awakmu budal karo muni ula ula ula. Nek ndelok TV krungu azan, TV ini dipateni, budal Anake takon, "Bunda, nyapa to pendak krungu azan kok dipateni TV ini?" Jawaban, "Ula, Nduk, ula." Niki sing tukang azan subuh enten? Mas, sesuk sampean delok jamaah tambah ora? Sandale sampean hitung. Lho tenan. Bu, sesuk lek krungu azan, bojone digugah. Pijeti kentole. Ya, subuh jamaah ya, subuh. Kok panggah molet munggah ning pupune. Ya, subuh ya, subuh jamaahnya. Kok ora tangi kene ning bangkekane. Beanterno yu. Ya, ula ya, ula. Lho kok sing wedok jurit, lho ya kok ulamu to sing tangi. Kowe iki lho tangi yo jamaah. Bu. Besok ditung sing tukang azan, sandale tambah apa ora? Nek ora tambah, bar adzan bengok sing buanter. Ula. Lho tenang krungu azan gak jamaah lho resikone kaya ngoten niku. Lha awake dhewe jamaah iki abot apa ora? Ya balik eneh kulino apa? Wis ayo mulai hari ini. Awake dhewe ngulinakne penggawe apik, misuh barang ki ya angel apa penak le? Weh, misuh iki lho. Penak, tapi lek ra kulino misuh ki penak, Pak, tapi lek ra kulino angel. Bu, sampean misuh. Ora iso lah, nyapa ibu-ibu raku. Tapi lek sing kulino, ya Allah, kesandung titik ya cuk, Pak. Loh, pancen kadungku apa-apa ki ya dipisui. Sampai pengajian lho dipisui. Kowe mambenge nek pengajian lho ranyang ini ditecuk, cuk. Mergo kulino. Wis toh, ayo tenan. Bahasane Kanjeng Nabi istiqomah, Pak. Wis ngaji ki tenan, ayo. Siji dikulin napa? Siji sregep ngaji, nomor loro ngulinakne penggawe. Nutup aurat ki abot apa enteng? Nutup aurat ki abot apa enteng? Enteng kangge singku. Lek ra kulino. Sampeyan iki lek kulino nutup aurat, nutup gak buka aurat gak penak. Lho, wong lek kulino nutup aurat, metu kok omah gak nutup aurat, ada sesuatu yang kurang. Mergo kadung kulino. Tapi lek sing ra kulino arep nutup aurat ya sumuk ngono. Mergo ra kulino. Lah mulai hari ini sampean kudu ngulinakne nutup aurat. Mergo wong wedok iki lek buka aurat dosane loro. Siji dosa buka aurat, nomor loro dosa gawe dosa wong liya. Sampeyan bu numpak sepeda motor, gawe celana SMS, silite metu sithik. Terus aku ning mburi sampean, gek pas ning lampu merah, aku kan nyawang. Lah aku nyawang iki dosa. Lah sampean ya melu dosa, mergo gawe lantaran dosa kula. Lho. Jadi wong buka aurat iki dosane loro. Lah nyawang aurate wong wedok iki kadang ya rena loro, siji sumbut, loro gak sumbut. Lek disawang putih ngono kan dosa, tapi kan sumbut. Sing jan bih wis ireng panuthok disawang dosa, tapi ora Sumbut. Wis siji kudu sregep ngaji, nomor loro kudu ngulinakne penggawe a. Wis ayo dikulinakne jamaah yo. Jamaah. Apa to apa ya kulino apa? Mulai bojomu gak nyang takon, Bu, mambengi sing ngaji sapa Pak Lukman, apa judule Ula? Nomor terakhir. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji, nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik, sing nomor telu. Lek pengen dadi wong apik aja gampang kelingan eleke wong liya. Awake dhewe gak iso dadi wong apik iki mergo nyapa gampang kelingan eleke wong liya. Dendam. Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Yo nyapa? Nyapa dik ngranyang yasinan. Lara apa piye? Ora. Rewang apa piye? Ora. Lunga apa piye? Ora. Enek tamu apa piye? Ora. Lah nyapa kok ranyang yasinan? Ra sudi wong dhek winginane ning nggenku ya ranyang. Iya apa ora? Sampeyan arep nyang yasinan iki ora sida mergo kelingan wonge winginane ya ora. Iki lho wong dendam, aja dendam. Aja dendam. Aja dendam. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem ta? Bar yasinan sampean pernah ngeteri tangga kiwa tengen? Sing sampean teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean? Heeh, anak ibu griya ngono kok mboten diteri kono lho ora tau ngeteri rene. Arep ngeteri tanggane iki ra sida mergo kelingan tanggane ya ora tau nge. Lho wong dendam iki gak iso dadi apik. Becek apa ora yuk kirimen aku mantu dek ora ngetok. Arep becek ki ra sida mergo kelingan dheke pas jenengan mantu ya ora mbe. Teng Blitar iki enten tiyang. Ya ora Muhammadiyah, ya melu yasinan. Tapi pendak diparingi maem, dhek mesti mulih. Enek kejadian, nyatani. Jadi enek wong melu yasinan, mari yasinan cukup, wayahe sego ditok niki mulih. Akhirnya sing melu yasinan iki kabeh duwe kesepakatan dalam diam. Kabeh ki duwe batin padha nyok emben, lek wayah dheke nampa giliran nyanyinan, lek segone ditokne ayomu. Iki enek, Pak, enek. Akhire dheke nampa giliran yasinan, mari yasinan segone ditokne sak jamaah mulih kabeh. Kuwi sak jamaah tekok kabeh. Lho, lek dheke gak gelem wae mangan yo ben, itu urusane kono, nyapa awake dhewe dendam. Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Rasulullah ki nyapa to kok jadi manusia istimewa? Sitok, mergo Kanjeng Nabi tidak pernah punya dendam. Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Ojo jadi pendendam yuk. Dendam itu merusak kula karo panjenengan. Kanjeng Nabi kurang apa tuh? Pendakan ngimami sholat subuh dicegat karo wong kafir ning telundakan. Rasulullah munggah telundakan, meludah di depan Rasulullah. Cuk. Marah blas. Blas. Sesuk dipapakne. Rasulullah cedek, cuh, marah. Boten. Suatu hari sing tukang ngidoni mboten ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi dawuh, "Bat sahabat, ora lho sing biasa ngidoni aku ku kok ora nyang ning ndi?" Enten apa Kanjeng Nabi? Kulino didoni ra didoni ora penak. Anu, Kanjeng Nabi, sing biasa ngidoni jenengan niki dina sakit, lara. Tangan sahabat dipegang, cek. Ayo dindangi, ayo dindangi. Wong sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit yang pertama menjenguk Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi tidak punya dendam. Yo, kowe duwe tangga tukang ngidoni awakmu. Terus kowe diomongi, "Yo, sing tukang ngidoni awakmu kalau lara nemen." Kowe muni piye, yo? Kapok mudyaro pisan. Karena apa? Di sini ada dendam marakne batalne wong arep nglakoni apik. Yo aja tenan wis awake dhewe dadi apik ra sida mergo dendam gitu. Pak D ki undangane yasinan kondi kok prapatan etan kono. Lah sing kono ora usah. Lah nyapa, Pak D? Kono ki lek undangan yo ora tau teko kene. Wis jenenge. Hei. Jeng Nabi ki lho ngimami salat maghrib karo wong kafir diparani nggawa tletong sak timba, Pak. Jeng Nabi sujud, diblekne teng sirahe Jeng Nabi. Sirahe Jeng Nabi sing mulya niku lho dibleki letong. Marah. Blas. Jeng Nabi tangi cekekal malah ndongakne, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Gusti, beri hidayah umat kula enggak ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebleki Rasul letong. Dibleki letong lho didongakne karena Rasulullah ndak punya dendam. Bicara Lukman sing tukang ceramah iki. Ngimami sholat dibleki letong. Yo paling tangi cekekal mbengok katamu kitek kuwi. Sapa misuh kuwi? Katamu kitek. Lek misuh mosok katamu kitek. Ayo hilangkan Nabi tidak pernah dendam. Wis mulai hari ini wong lek pengen dadi wong apik ilang ono dendammu ki lho. Wong mek mulih ngaji ra digawani berkat kaya mutung. Diundang neh moh. Mau moh diundang ning kresek. Lah nyapa winginane ra digawani berkat? Iki dendam jenenge. Bu. Bu. Enek lho saking wong kejadiane tahun 2000 lho. Tahun 2025 yo cik dendam. Karena wong ki lek wis dendam, engko ndak-ndake mesti memutus tali persaudaraan. Mergo dendam. Nyapa to yu? Gak takon karo mah ngarep lho nyapa. Ra kelingan nggih, nyapa. Dek tahun 2005. Dek, bayangno, aku rewang seminggu ndak mulih yu. Tahun 2000, mantu gede. Aku rewang seminggu ndak mulih, bayangno yu. Bosok wayahe ngeterne manten, lha kok aku ora dijak to yu. Mergo gak dijak ngeterne manten tahun 2000 lho, tahun 2000 sik 2025 lho cik kelingan. Kuwi jenenge penden. Wis lek wis ngono terus satru. Mergo nyapa ta awake dhewe gak oleh dendam? Mergo dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Rasulullah ki mulya krana hilang sifat dendame. Teng pojokane pasar Madinah enek wong kafir, matanya buta, Pak Polisi. Tiap hari mencaci maki Rasulullah. Dilokne Kanjeng Nabi iki. Suwene 2 tahun, pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi. Kuwi lho, bayangno Kanjeng Nabi. 2 tahun badal mendino mencaci maki, gak ngerti lek sing dulangi sing dilolokne, mergo matanya buta. Suwine rong, wah, gak iso, gak teko bayangne, Bu, gak teko bayangne. Eh? Wong bedino ngelok-ngelok kok diteri panganan iki lho, ya apa eneh. Lek ning kene ora diundang genduren to. Lho, bedino ngelok Kanjeng Muhammad kuwi anu cah yatim, gak iso maca, gak iso nulis. Aja melu Muhammad. Sampeyan aja salah paham. Kanjeng Nabi iki gak iso maca, gak iso nulis mergo Kanjeng Nabi istimewa. Lah, nyapa Kanjeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis? Mergo Kanjeng Nabi gak butuh maca, gak butuh nulis. Mula karo Allah gak diparingi, ora butuh. Mergo Kanjeng Nabi iki sekali dikai kabar kok malaikat Jibril gak ilang, Pak. Celek ning kene. Ora ilang, Kanjeng Nabi iki fatonah kok. Lho, nyapa to sama nek pengajian kok nggawa kertas terus dicateti? Pancen lalian kok. Kanjeng Nabi ora lalian kok butuh maca, ora butuh nulis. Ora butuh. Dadi ana sing muni, "Beh, nabimu ora iso maca, ora iso nulis." Justru ora iso maca, ora iso nulis ki jenenge pinter, cerdas. Sampeyan duwe murid yu, lek kok terangne ora tau nulis, ning pendak ujian bijine apik, kuwi cerdas apa ora? Kanjeng Nabi ora butuh maca, ora butuh nulis yu, mergo Mosok Kanjeng Nabi mau iso maca terus golek apa-apa ditulis. Mosok takoni malaikat apa mari untuk wahyu ditulis. Bari ngono takoni karo sahabat, "Kanjeng Nabi pripun nika anu wahyune nika?" "Sik, tak delok catetan sik." Iki nabi apa yang? Lho, Kanjeng Nabi ki hebat, Pak, cerdas, Pak. Kanjeng Nabi ki mulya. Bentuk fisiknya ki pancen digawe sempurna. Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tau angop lho yu. Angop lho rong tau. Eh, angop. Awake dhewe ngrungokne ngaji cek tas lungguh langsung. Ngrungokne pengajian ongap angop. Malah nek sing melu yasinan maca Yasin lho ya angop. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal. Kanjeng Nabi ki ora tau angop. Saking mulyane. Kanjeng Nabi ki lek pipis langsung ical, mergo pipise Kanjeng Nabi ki ora najis. Tubuh Rasulullah itu suci, dijaga karo Allah. Kuwi lek ora ilang dideg-ideg karo wong-wong. Jadi uyuhe Kanjeng Nabi ki lek pipis langsung ical. Ora kaya wong Blitar karo wong Kresek, seminggu lho ndak ilang. Napa nang nguyuh ning Masjid Al Falak iki kok seminggu pangan mambu pete. Kanjeng Nabi. Hoi. Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tau dincroki laler. Mergo laler itu hayawan yang identik dengan tidak punya tata krama. Laler itu hayawan yang identik dengan barang jorok. Mula Kanjeng Nabi gak tau dincroki laler. Hei. Awake dhewe numpak mobil, laler ning jero mobil ditokne ora gelem metu kok. Kadang ditutne gambreng barang kok. Kanjeng Nabi ki wangi. Awake dhewe apek. Kanjeng Nabi ki lek mlampah teng Kresek, Kanjeng Nabi wis teko Malang, ambune wangi rung ilang. Lho, Kanjeng Nabi tas liwat, Kanjeng Nabi tas liwat. Lho, kok arep iki ambune, Masya Allah. Oh, wangi. Wong agemane iki nate enten bekas keringete, Pak. Akhirnya agemane sahabat ki nemplek agemane Kanjeng Nabi sing enek keringete. Bar niku agemane sahabat iki 40 dina wangine ndak ilang. Masya Allah. Ada seorang perempuan Ummu Sulaim, nek Kanjeng Nabi medal keringet disiruki karo Ummu Sulaim. Terus diadahi botol. Ditangleti karo Kanjeng Nabi, "Mbok ge apa?" "Kula damel campuran parfum." Wah, wangi. Kanjeng Nabi ki ganteng. Anak sing muni ganteng Nabi Yusuf, eh, ganteng Kanjeng Nabi. Cara Allah nggih wajah ayu karo ganteng dilebokne bal bunder. Niku sing separuh karo Allah diwehne Kanjeng Nabi, sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Dadi gantenge katik seprapat, Pak. Sisane sing seprapat ki didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Tempurejo. Niku kebagian ngene nek kedum ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh Kresek. Karo Blitar. Krisdayanti Jakarta, Maya Estianti Jakarta, Asanti Jakarta, Puput Melati Jakarta. Kok sing elek-elek kok ning kene Sumiati, Mujiati. Wonge teko luputku ti, luputku. Ti. Jadi Kanjeng Nabi itu hebat karena apa? Di dalam hati Rasulullah tidak pernah ada den. Kok sakit di saat Kanjeng Nabi badhe Mi'raj, Malaikat Jibril membedah dada Rasulullah, sifat sing boten sae diilangi karo Malaikat Jibril, disujani karo Ma'u Zamzam, terus diisi dengan hikmah, diisi dengan akhlakul karimah. Mula Kanjeng Nabi itu hebat. Satu sebetulnya yang paling hebat, Kanjeng Nabi tidak pernah punya dendam. Dendam inilah yang menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Siji, lek pengen dadi wong apik kudu sregep nomor loro kudu mulinakne penggawe A, nomor telu ojo gampang kelingan eleke wong, kuwi jenenge dendam. Sampeyan arep badan riyo nglencer gini, dulure lho ora sida. Gak ngene dulurmu kono ra kere kono ya ora tau rene kok. Kuwi dendam. Ayo badan ngene, Pak Lurah moh. Aku kelingan kon ngurusne KTP janji seminggu dadi 2 wulan. Kuwi jenenge wis lek pengen dadi wong apik, berakhlak seperti Rasulullah, hilangkan dendam. Pun para hadirin, niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir. Menawi wonten atur kirang sae pripun? Doaipun mboten enten anu napa kerdus mlaku mboten enten. Biasanya njaluk sumbangan mboten enten. Damel pembangunan masjid napa-napa mboten enten nggih. Pun mugi-mugi barokah pengaosan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit, barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا يا الله، khususan khusus zuriyahipun sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah, khususan khusus zuriyahipun sedaya warga Kresek Tempurjo ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon, sapa panitia, Pak Lurah, pejabat muspika, estu menawi wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.